alah, sedayu. Wong mulane sadurunge maju mik iki dicek sik bacot ora muni ngomong. Asline kae sing nyender kae gedhing karo aku. Lah, Aku yo. sambat mike abot dipleroki tok dasare dipateni sisan. Jan itu meses kuwi. Heeh, iki mek nggo nyambut gawe nek ora entuk mok uripe mulya kono. Kok kowe nesu karo kanca-kanca sender ki yo ngapa? Kowe bocahe gleleng wis bayaran Wis kok. bayaran. Wadikno gleleng men wele. Mulane kok. Son itu memes. M nah. Apa kuwi apa kuwi? Angel tenan. MSS. Lah yo Ora MMS. MSS. MSS audio sound system. MSS audio. Saka ngendi to iki? Hah? Kok ngendi, Mas? Wong omah. Gunung Kidul. Tenan ora tak keleke segara kowe kok apa? Gunung Kidul ngebleki kowe iki ya kok. Teko Gunung Kidul adoh Ram. Nggih, sowan masuk ija. Ya uluk salam sik. Nggih, ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu sedaya ingkang hormatan, sugeng lenggahan kandi sekeja. Hah. Ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak rombongan. Sadayu lha iki. Saking Sadayu menika saking Sentul Kayangan Nagosari Boyolali tersenyum sing kondang apane taja. susune masuk. Ya kuwi. Bisa. Alhamdulillah. Ki ngaturke panglipur, kerjane tambah regeng swasana ngene. Kon ngapa ta iki? Ki gelak dahar kondur ayo cilaka ki kepuh ki wong ndek hajat loro. Oh, nggih ta? Nggih, mengke Pak Lurah. Setenggale pundi? Niki Pak Lurah ketigonipun sampun lenggah. Kowe milih sing ndi? Pak Lurah Bendo wonten. Pak Lurah Bendo, Pak Lurah Bendungan, Pak Lurah Kepuh. Milih sing dhisik manut. Tuh, sing tengah ya sing ngene Pak Lurah. Sing ingkang tengah niku Pak Lurah sinten? Pak Lurah pundi? Sing Bendungan. Bedungan. Mriko ki Mbak Bendo. Nah. Ah, mboten wis pas. Pun Niki Pak Lurah saking Bendo. Nggih, Pak Lurah Bendungan. Bendungan. Pak Lurah Kepuh. Kepo. Nggih. Ben. Ben. Leres to, Bu? Iya. Iki yo sembrono marahi sen kowe iki. Pundi, Pak? Sok kenal lo. Sik. Bu, Kersane nggih, Pak. saking nek mriki niki riyen. Niki Pak sinten? Pak Bayan. Bayan pundi niki? Pak Bendo. Bendo. Pak Bayan? Bendo Gumuk Rejo. Kepo. Niki Pak Bayan. Mas Bayan? Kepo. Menika Pak Mursidi. Menika Nah. Pak Mudin. Nah. Niki Pak tulung Pak niki. Ora. Sok sing bungkus kowe iki panjenenganipun iki. Ya nek wong wedok ya ibu-ibu kok. Nggih mboten tadi bungkus beto mori Pak, godhong gedang mawon. Ora dibungkus malah dijambak, Pak. Nggih. Yeah. Menika Pak Pak Bayan. Bayan. Niki Nah. Pak Lurah meleh. Wah, lah elok tenan nih. Kowe Pun jagongane kathah Bu jenengan Bu. Pak Lurah Bu. Sekecaan nggih Pak. Nggih. Menika pundi riyen Pak Nggih, Lurah? ngaturi Pak Lurah sing tamune riyin. Pak Lurah Kepuh kan tuan rumah. Antarane Pak Lurah Bendungan karo Pak Lurah Bendo. Nggih Pak. Lah jenengan ajeng endo mawon. Pak Lurah Bendo langkung rumiyin. Monggo, Pak, Dono katuran. swanten kersanipun tambah regeng. Nggih. Mungkin gentos Pak Lurah Bendungan. Nggih. Bebas monggo ajeng nyawer nggih boten napa boten saisin Pak. Jenengan ajeng nyawer kula tampi. Iki isine wis ilang. Isine wis ilang. Isine wis ilang. Monggo Pak. Nggih. Niki Jumeneng. ngeten. Ken nyanyi napa pripun? Soale enten kalih. Bendungan nggih enten, Bendo nggih enten. Mengke nak sing nyanyi Bendo, sing nyawer Bendungan. Ngoten nggih? Oh, Matuk mboten nggih. Nggih. Matuk Mengke nak Pak. sing nyanyi Bendungan,
Sing nyawer jenengan. Sing nyawer kepo. Lho kok mlompate adoh men iki. Monggo pun nyarah panjenengan, Pak. Mboten. Monggo jenengan kapure nyanyi. Nyawer mawon. Oh, nyawer mawon. Nggih. Siap, Pak. Nggih, kula manut nggih. Piyayi angger cilik ngeten iki gampang, Pak. Napa? Monggo. Gampang. Nggih. Monggo tembangnya napa, Pak? Napa? Lho, iki Alah jenengane kok keseso to, Pak? Mboten saged seso. Alah kok yo kathah. Nek yo kathah men to, Pak jenengan ya ampun. Matur sembah nuwun berkah barokah. Engko Pinjat dados gen ora lurah kliwatan Pak keposisan Oh, dijaluk. nggih. Engko diparani sik. Pak Lurah Kepoh. Pak Lurah. Ben ora kliwatan. Engko Namung nyadong Jawa le, Pak. Pak. Ditukani ibu to nyanyi sik urung kok njaluk duit lho. Pripun cobi? Nyanyi riyen, Pak. Ditukani ibu. Nggih. Mengke ibuke kula dukani genten. Ampun to. Ada barang ada uang, Pak. Niki Ada nyanyi barang, dulu. ada. Oh, nggih. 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 Monggo Lungi tengah nyarah Semarang, tembangé. nggih. Mboten lungi teng asmara ding yah weten kok. Napa, Pak? Lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara nggih. Berarti dijaipongke ngoten nggih? Nggih. Lintang asmara no. Bisa. Duet kali Pak Lurah Bendo. Nggih. Ayo yo. Yo. Tak tambahi sik. Matur nuwun, Pak Lurah. Tambahi meneh. Masalah. Siang pantara ratri. Ling manis sing ati. Senjaku iso aduweni. Marang sang ya sulasi. Rasa kangen kang liputi. Belang dadi saksi. Bayane. Foto Pangeston, keluarga Geng Mama Bugatti, monggo. Keluarga Pemarianto, foto Pangeston. Sabaya bakti sapunya Wong ayu
matur Matur suwun. sembah nuwun nggih Pak Lurah nggih. Monggo niki rencange tesih kathah. Nggih, monggo langsung mulai. Nggih, sinambi hanggeran tulumampahipun. Matur sembah suwun Pak Lurah. Wonten ing kalodungan punika saestu kasuwun saking keluarga ageng. Bapak Haryanto Sekalibu kasuwun foto pangeston.